To my YouTube channel, Quinsan nama spesial guys, tangi turu areng jiko peda lho. Omahe mbok genduti kene, omahe juraganku. Iki lokasi awakku golek cuan, golek upo. Kene iki arepe njikuk peda. Peda digawa juragan wedok karo lanang nang terminal bis. Njipuke mlaku cah. Oh, anase Hongkong jan cetar membahana. Wis dihimbau ke pemerintah Hongkong iki cuacane very hot. Very hot. Wah, yi ah. Huyit. Jumbo yu yam soy à. Mai à jumbo yu yam soy à. Wah, Sam ya tuh huy đó. Aduh, 저거 몇 종이 à. Hay à. Oh, huyiti panas. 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 Sebentar ada cowok ganteng. Ada cowok ganteng masih pit. Cowok ganteng masih pit. Kilo lokasi mobil api-api tanggane parkirnya menang jogo. Di Hongkong itu begini guys. Ngono gak ono sing nyolong padahal mobilnya iki yo Lexus, Aprat, Honda, Toyota. Yang telecek ngono kayaknya. Gak ono sing nyolong. Nang Indonesia Raya dikukut bajing kerek. Wis ora luput ngono kae. Parkir ngono kae. Gila perkampungan gang-gang daerah omahku ngene iki. Tapi ya sugih-sugih. Seneng aku main ngene iki. Omahe ngene iki seneng. Damai urip nang kampung, gak kaya nang kota. Iki gak ono warung, gak ono toko nang kene, pasar ado. Bakul ngombe ngono kae. Jajan ngombe kulkasan ya nang mesin. Wis mesin. Oke lah, ikuti terus guys. Mobil iki lho apik nang Indonesia apa iki? Mobil koyok mobil katana Suzuki. Iki tapi ya koyok katana tapi Suzuki tapi lucu ya warnanya jambon. Pinky. Kalau ikuti terus guys. Aku mau ini loh. Mbahku. Aduh kaget saya ada mobil yang telecek lho ki lho motor gede ngene iki sejenisnya lene dhewe NMAX. Nang Indonesia NMAX. Yes parkire ya nang kono kuwi nang Tritisan. Oh, sekolah. Ayo rabas lewat jalan jero iki. Halo. Lewat jalan jero. Njikuk peda nang terminal bis. Oh, anase cetar kono arah menuju terminal. Pak kuliah sampai arah Kelambian. Oke. Kelambian Pak Edi. Panase. Aduh. Jan panase pol. Hitung-hitung karo olahraga. Nggih menurunkan berat badan. Aduh, aku mesti dikerjai tapi ya mesakne. Omahe mbok gendut kan adoh mana-mana. Adoh kontinti guys. Jadi ngesakne.
Ki mau budal dolan kan nggo tas rangsel loro tumpakne beda. Ceritanya ki gitu terus beda di parkir nang terminal bis, aku mlaku kon njiko. Soalnya lek ditinggal nang kono suwi mesti ilang dicolong. Maling. Ono iki. Ya jenenge ngene dibayar. Ngene dibayar 10 juta sesasi. Ngene dibayar 10 juta sesasi. Ya sudahlah. Karo olahraga. Oke lah gitu terus ya guys. 1 hour later. Justru ini kok ngarepe pakai tuku timun tapi iwake ora eneng. Rong iso gawe empek-empek. Iwake ora enek karang yo nang kene pasare cilik nang kene kono sak upil. Jarang ada iwak yang aku inginkan. Ya sudahlah kapan-kapan aja bikin empek-empeknya ya. Ini buat lalapan saja. Wes tuku timune ora enek iwake. Aduh deh. Kan tidak selalu ada di sini kan. Aku jiko peda guys. Jiko peda sing lebokne dhuwit. Iki Pak Tua sing nggih maskerku sing nyantelap aku dek kapan kae tak suwantelap gendi. Kapok. Yo pedae. Di terminal bis iki. Terminal bis. Pedae nang situ. Iki enek keranjange biru. Aduh, inilah. Iya kan? Beginilah ya dong gen tinggi. Ya senek warungen darah kene sak ipli deretane Meduna. Ya beginilah. Iki kok beda. Nang kene akeh mbah-mbah. Rata-rata nang kene jope iki jogong tuwek. Rata-rata. Karena di sini kawasan pedalaman Yunlong bagian pedalaman perbatasan Tunmun. Jadi jope oke mbah-mbah. Ngono ya guys, jangan lali di like, comment, and share, and subscribe guys. Biar Ratu Icliknya Jawa Timur Blitar iki semangat ngonten. Ya to yo kena hiburan, kena mau nggih delok-delokan, mau nggih ngloco ya oleh terserah iki lho. Capelku kada panas. Iki jam 6 kurang seprapat panas koyo ngene. Iki jam 6 kurang seprapat. Hongkong ngelek musim panas, musim adem. Adem nang Itwil sampai mengkeret. Ya beginilah ya. Wes ngono ae. Salam iclik ojo sampai enggak iclik. Boloku sukses menuju waras karena waras kemunculan hati dan dada merusak pikiran, merusak mental Anda. Salam. Ayo Mas. Later. Marin cukup peda. Iki lho. Ngarep iki grandul cek enek sing gandul. Cek enek nang mburi, nang penjepukan kono cek enek loro. Aduh, sing dituku mbok geni lho opo ae kaya ngene iki. Gek bendino lho, guys. Ngene iki njikuki apa-apa numpak peda ngene iki aku. Tuh. Numpak peda. Aduh, tunggu yo. Kokone tukang apa paketan tunggu yo ngene paketan kok Cina no, Tailok Cina. Barang murah-murah. Mbok geni. Ijek loro gede-gede. Tunggune ae. Engko jek balik njikok neh ya. Jan mbok gen. Geluh. Njikok aja. Tok ning ngarep, tok ning mburi kono tempat njipuke. Piye teki? Digonceng mburi. Aduh. Kene iki bengkel mobil. Gila delok encah. Wong aku ki ngene iki dina-dina. Panase cetar membahana. Aduh. Uyit. Sampai rupaku madul.
Delok lek ku gonceng. Leres sama Pak. Timbang kulit tak tumpaki. Tahu kok lek no wesek pager kono kuwi tahu. Kok lek nyesek pager. Wis ngene iki lah. Deloken jan dangkrik mbon dina lek lo ngene iki sampai omahe kaya susuh susuh manuk. Jan dina jikok barang paketane jan dina. Jan bosku mbok gendute jan mengadi-ngadi tenan.